Kita melanjutkan perjalanan wo. Dine sakbare aku ning Watu Kembar kae iki aku mlaku meneh wo. Mlakuku kuwi aku ning Batur Agung wo. Andeng dhisik aku kae iki ning gununge wo. Lah ya kuwi aku saiki nyedakke ning embunge Batur Agung. Ning pokoke ikuti terus perjalanan. Dine saiki ning embung Batur Agung via Suradadi iki wo. Dualan kene iki haluse ora njaluk imbuh wo. Iki awake dhewe mlaku lurus terus wo. Pokoke ngetetke dalan iki. Ngasek ketemu pertigaan ki wo. Pertigaan kuwi tengerane Tugu kuwi awake dhewe sing ambil ngiri. Iki mlaku lurus ngetetke corblok iki ya wo. Dalane rada rusak wo. Ngati-ati etek-eteke diamanke. Masalahe ning kono akeh wit mlinjo wo. Nek etek-eteke mencelat cemantel ning nggon wit mlinjo lah engko lah ya dadi ora apik to wo. Iki awake dhewe mlaku lurus terus ya wo ning kene iki wo. Teko pertigaan kono ki ya kisaran setengah jaman wo awake dhewe nek men tekan lokasi Embung Batur Agung kuwi. Ning sadurunge tekan Embung Batur Agung ning kono enek lokasi sing view-ne lumayan apik wo. Engko tak jak mandek wo. Dadine awake dhewe ning kono iki jan wis puncak tertinggine wo kuwi wo. Wis dhuwur banget wo kaya omongane kae. Kae panggonane wis ketok wo ning nggon wit kae wo. Engko awake dhewe mandek sik ning kono ya karo ngedem mesin wo. Masalah ya perjalanane jek lumayan adoh iki saka wit kuwi. Lah ya iki wo awake dhewe mandek sik ning kene iki wo. Jane Batur Agung wis ketok wo kae gunung sing kae lho wo. Kae nek towere kae iki Batur Agung. Jane awake dhewe mlaku saka kono wae iso wo. Lah ning sing napas Senin Kemis kaya aku ya ora direkomendasike wo mlaku saka kene ning Batur Agung kuwi wo. Lah engko ya iso pedhot dalan. Pokoke wis montoran wae to wo karo aku bonceng cegrek gocekan sing siset mandek sik ngedemke mesin wo. Lah tak rekomendasike nek sampean liwat kene iki nek sore wae wo. Aja lali sangu kopi karo pacitane. Lah engko nek sampean ora nggawa omben ning kene adoh warung wo lah iso kecekien. Ya wis ya wo ngono wae ya wo. Pokoke ikuti terus perjalananku wo. Lanjut part selanjutnya ya wo.